ingkang hangastos kembar mayang Mas Iksan saha Mas Iwan kepareng samapta gati Hamakul Sekar Sumaka Mulya sebesar malih Mas Iksan saha Mas Iwan kepareng samapta gati Hamakul Sekar Sumaka Mulya. Monggo Mas Iksan, Mas Iwan. Ana desa Banjardawa mapan wonten padukuhan Mbayan Kadipiro Banjarsari Surakarta Hadiningrat. Ing kono ana titahing Gusti kang sifat jalu lawan wanuja. Rina wengi tansah wonten nggih minta sih ulasaning Gusti Yang Maha Nasa. Wanter juring panuwun Gusti nurunaken kanugrahan kang sinebat wahyu jodho sejati. Tumanduk satma dewe nganten kalih kang wis pinesti dadi jatuh kramane. Arsana tepi adat widiwidana kang sinebat adicara panggih. Lah punapa werdining panggih wondene panggih pangudi gambung panggalih nyata wis manunggal cipta rasa lan karsane wis nyapji panggalih sawetawis tumungkul kang garwa. Satma dewe nanganten kakung hamenyak konang tigan pecah saknalika konang tigan. Pecahing konang tigan hanyarangi cating Jaka Muda Taruna. Laju kawijihan ampen dalem. Dening keng garwa mugi tansah ilang sarening sukerta ingkang mapan wonten hangganing Satmaja pinanganten kakung. Yang mangajab mugi tansah mangertos ngerti dununge urip kang sejati kang tumuju marang kamulyan kang sejati. Handuk jurung pandonganipun sepuh pini sepuh sagung para tamu sadharung pinangka paseksen saha pikantuk barokah Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi Satmaja pinanganten tansah hayem tentrem genyo bangun balimismo gesang bagya mulya wiwit donya dumugi delahan. Paripurna genyo hamijian apan dalem keng garwa.
laju jajar wayang Satmaja pinanganten kekalih hemangke asos sinegepan sindur kang wani gula klapa dening Rama te Ibu kawisuda kayuwaha kalenggahaken wonten ing kursi tamtama wisuda kanthi sinegepan sindur kang wani gula klapa tinuntun dening Rama te Ibu Genya Lemaksana Bangayah hangaras padha nglaras maya tindak ira anak kunggir anak kang tegegadang rumasa bombong tiasing pun bapa nggih anakku kasembatan apa kang ndak jangka kalaksanan apa kang ndak sedya ayo kene nggih anakku saklorone sun wisuda sira muga bisa urip kang senjayeng bawana nggih anakku nuninji Rama matur sembah nun gung tau pindhan Kanjeng Rama nampi rawuhipun besan kinasih panjenenganipun Bapak Joko Priyanto Ibu Lasri kalenggahaken wonten ing kursi rinengga lenggah gono raras Nrantu Titi Laksana adicara candhaipun
paripurna lumadening adat widi-widana pangging satmaja pinanganten murih bagian pikantuk barokah Gusti Kang Kawasa badhe kaadanan waosan pandonga ingkang menika waosan pandonga badhe kasaliru panjenenganipun Bapak Mohali katur kunjuk panjenenganipun Bapak Mohali Sasokna Pandayawara sawetahipun kasumanggaken nuwun kalih nuwun.